Paslon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon utawi iki iku ana pasal. Wa jumlatul amri utawi kumpulane urusan sing wis diterangake, perkara sing wis diterangake iku anaka sak temening sira iku idana dorta. Aku nek manani cuma telah beri kesimpulan cekahe rembuk iku anaka sak temening sira iku idana dorta nalikane angen-angen sira biaklika kelawan akalmu ayyuhad rajulu wong ya fa'alinta mongko weruh sira annad dunya sak temening bondo dunyo, kesenangan dunyo, ikulah bako alaha, ora ono sifat tetep langgeng, ora ono langgeng iku maujudlah ke duning dunyo. Dunyo sak isine gak ono sing awet, gak ono sing langgeng, gak ono sing tetep, opo ae. Kumpul mbek wong tuwa yo ora selawase. Kumpul mbek bojo yo ora selawase. Kumpul mbek anak yo ora selawase. Meneh mbek tangga, meneh mbek kanca, meneh mbek sapa. Duwe dunya yo ora langgeng. Duwe pangkat satu saat juga akan ditinggalkan. Kesimpulan dari semua yang sudah dibicarakan itu intine niku. Awake dhewe dhewe awake dhewe kene angen-angen jero. Akhire nek kesimpulan dunya saisine gak ono sing lakon. Fala yashabal insana. Gampangane wong iku mung dadi tamu ning negara jagat donya iki. Satu saat kita harus pulang. Awake dhewe ning keluarga iku yo tamu dan tidak akan selamanya di sana. Mulane bot repote apa wae sing dirasake ora penak ning ati mbok. Tonggo mbok kanca mbok wong tuwa mbok anak mbok bojo mbok sapa maneh. Gak usah dilebok nih hati. Kita akan tinggalkan semua itu. Kita akan melewati semua itu. Siji sing awake dhewe gak iso ninggal yaiku amal. Ngamal. Ngamal gimana nih? Yo perbuatan. Mbak sing ala, mbak sing ape, iku sing bakale ngiringi awake dhewe. Fala yashabal insana min ba'di mautihi. Terus juga ila qabrihi illa alladhi kana ya'malun. Ora ana sing ngancani wong sawise mati ngantek tekan kuburan hubung amali bujune ngetergekan kuburan mulai rakitan gulung kuming jaman dem yuraklim susah susah si telung sasi pak guna besirin tak idai nombong lamar lagi ya aku dong wes ora arek omah tapi pi meneh ala entot mir. Ora usah pikir yo ngono ku donya gak usah malu-malu gak usah geng sira. Apa meneh wong lanang sing gak ono idae bojone mati ngesuk bengi nikah yo gak apa-apa wae. Mung ketok iki banget temen.
Mula aja dipikir jero sing ilang, sing ra beneran. Umpamane to sing beneran utawa sing ana iku ya gak usah dilem-lem, jujung-jujung dikutang-kutang. Alhamdulillah, nuan-nuan Allah. Koyong dadi nganten. Nek urung wae foto-foto mesam-mesem dulang-dulangan. Baik, mitu dereni kutus dirangkul karo wong tuane dikai selendang petek siji dituntut karo pane mboke. Lah ngono iku mung gawe paes-paes. Gune wis tekan yen iki dinorang dino ngono perkara. Guna wis sasi, rong sasi, telung sasi semulanya. Guna selawasi ngantin dua nasak pirang-pirang. Guna aja seneng be bucu. Yo, wong lanang yo rasa seneng be wong wedok, wong wedok rasa seneng be wong lanang lah. Lagi perkara isang gue baik gue panganan si nok nok dipangan orang yang boleh liani jadi orang lupa merudul cara beli pres barang wa'ana naf'aha lan sak temene gunane manfaat iku to gunane dunya iku layahi ora bisa ngilangi apa manfaat bidurriha kelawan bahayane dunya utawa ngurai layahi ora ngurangi utawa ora ya lapi ora bandingi ora nyucuki dadi rekoso mbek penah iki masyaallah enake sak klenteng rekosone tiga rendeng nek kowe no yo iki pengalaman pribadi lewat kowe bener. Wa taba'atiha lan pira-pira kang ngetut bureni ni dunya rupane apa? Mingkatil badani yang akan mengikuti apa? Payahe ngawak wasukil kolbi sumpeke yang hati rupeke apa? Sibuke hati semrawut semrawute ngati vidunya ning dunya wal adabi lan era bener wal adabi lan siksual alimikan banget lara ake wal hisabi lan lanjratan atau wilikan suwe fil akhirat dan akhirat Allah dikang la to kota
ora ono kekuatan iki mujud lakaka dening sira bihi kelawan Allah di. Dunia iku manpangate ora kurup karo rekasane. Lan ijek apa bisa rekasane? Efek. Sesuatu yang akan beruntun mengikuti. Rupanya apa? Awake kesel, pikirannya semrawut. Nera beneran ya malah seso entuk seksa ning neraka. Ije dilanjrat suwe ning masar ning akhirat sing ora bakal awakmu kuat nompo. Ana Pak Kiai. Kita harus kaya. Miskin itu dosa. Pak Kiai kok sembrono. Yo nek api lah, api nek pancen iso nasarup. Jajal ditiangen wae lah. Nek umpamane kuwi ndi donya kok iso nasarup ing akhirat bagus. Duit-duit sak juta dilongi 20.000 gen jajan sing 980 kek aku. Ya ini kula sedekah. Akhirat wutok 980 sing 20 mungkin jajan sego becer. Wet iso ora? Ora iso. 100% aku tap jempol pokoke. Mulane rasa suki-suki. Dunia sing go akhirat ora lagi sampe. Penak ta. Dadi kowe ning kono iki. Terima nggo tas cilik ya. Langsung numpak motor mabur. Pilote malaikat langsung dipapak wedo dari ning lawang swarga. Udkhuluha bisalamin aminin. Allahumma. Jadi yo nek ganggu ning awak-awak iki mestine wae ya sadar aja nggowo akeh-akeh uripe. Kene nggowo akeh-akeh iku mengko repot nggowo. Tapi wah isa tak gue rasa dengan duit ya. Ojo meneh kok dibarengi urip kurang. Mamane dibarengi ojo urip cukup ngono wae urung terima kok. Kudune urip turah. Bagi dalim tanalik yang harus ngerti si roda alik yang menggunung-menggunung kasebut. Artinya anak dunia lah bako Allah wa anak naf'ala ya fi binturiha wa taba'atiha. Orang kurup bahayanya, orang kurup kangelane. Asing koruptor duit-duit pirang triliun malah akhirin dekem ning rumah tahanan. Wis merawut hati ini pikirannya rata leren. Akhirnya jantungan. Anak wis kaya ngono. Baik di alimta dalika jidan lawan temenanan. Zahidta. Ya. Topo hosiro
topo iku tegese ojo kandel, ojo seneng dunya sira. Fi fuduliha ing dalem leluwiane dunya. Ojo seneng sing luweh saka kebutuhan wajib, kebutuhan urip maksudnya. Cukup gitu ku kemangan, kenyandang, kemang-mang, ora kudu ampe, ora kudu sing ombo, mangan ora kudu enak, pokoknya cukup gawe weteng warek, kenanggung ibadah. Mula falatakut ya kena, moko ojo jupuk siro minha, sangka dunya ilama kejaba ing perkara dunya la budak kang ora kena ora lak jeneng sremen sangka ma fi ibadah tirabika ing dalem ibadah maring pangeran ira watadaun lan ninggal sira atana umah ing kenikmatan ing ngrasa kenek apa ya ing iya atane umang enak-enak watara dalan yo enak-enak mbok tinggal ilal jannati maring swarga enake ditinggal ning swarga aja digawa ning dunya. Dari na'imil muqim fi jiwari rabbil alamin al-malikil qadiril ghaniyil karim. Dari na'im panggonan kenikmatan al-muqim kang langgeng fi jiwari rabbil alamin ing dalam ngersane jiwar asli maknane tonggo ing dalem ngersane pangeran pengkang mengirani wong alam kabeh al maliki zat kang ratoni al qadiri zat kang kuwasa al ghaniyi zat kang sugih al karimi zat kang lomo to mulya es seso urepena ning suwarga derek kanjeng Nabi sowane ngersane pengiran muga-muga kasembadan kinaringan selamat awal nganti tumugi akhir Allahumma ono mangan sate, sate ku tak tinggalin suwargo. Ono mbak motor kinclong, motor ku tak tinggalin suwargo. Ono rapi bucu ayu, bucu ku ning suwargo. Kue suwargo kape. Ning dunya kuwi kaya wong ning sawah. Sing sandangan apik ditinggal ning omah. Sing mangan enak ya ditinggal ning omah. Ning sawah nganggo sing amoh. Apa kuwi arek nganggo sarung Samarinda macul. Dadi dunyo samu-amuan ya, Pak. Elek-elekan. Wis mangan sarapan stripping ya. Paling tambahi parutan klopo rasane gula kaya uyah. Kuwi arep mangan sing enak ning omah. Bojone wis masak. Mangut iwak laut apa kaya das manyung Allahumma wa alim talan ngerti siro annal khalqa sak temening makhluk ikula wafa'ah
orang tahu wafa ya kemarin nuhoni kuy. Orang tahu kurup, nah, iku lawafa orang no kurup, iku mau cut lawan gatuning kalki. Jangan, kue ngurmati anak, awet cening weteng, ya Allah, sangang sasi pak. Sore ini, tengah bungi tiku kagak rasa ngidam durian. Iki usah langsung durian, ya pokoknya kudu mangkat gule. Mangkat demi anaknya. Gitu diurok ya kalau Siti Sandura zaman Mursin. Durian mana pun buah durian. Buah nangka di bawah. Itu enoko. Itu namanya. Mas kesel, mereka neng gule tampil, cerah beneran, tak urupa. Mana istekan lahir, mikir warna-warna biaya nih, operasi biaya nih lahir ke, terus gendong, rumati ngantek, isom laku, terke sekolah, biaya nih sekolah, umbo segede pewong. Mahare biro bi ada bi mahari ada wati sholah mung dijoli rukoh pak. Alhamdulillah kurup orang lek ngurmati awet ning kandutan ngantek lahir momong ngantek umur 20 tahun basa nikah mbek sing lanang pemenah sing lanang mung wedalan jebulan pesantren ora patek duwe. Bimahri adawati sholat, adawati prabut, sholat-salat kelawan mahar rukoh. Rukoh itu sing klat, sing regane 200 150.000. Entek biaya sakmono ngomong dijoli 150.000. Nenek wong tuane mati serakilingan pak. Gelem meneh ngekholi bang neng kubur ya apa ber? Mesti kau bocun ini Kalimantan kau no. Kalau mana sedang kau bejo kemayangan kanggo wong sing wis mati anake soleh gelem donga ora lali donga ke wong tuwo. Nyuwun ke ngapura ning akhirat mulya besok manggon ning swarga iku rak yo neh meneh malah seneng karo wong ora Islam bareng kubus sapa sing bayar kowe. Nek lanang gune wis rapi seraka bermikir makne kebujune gaji masuk rekening sing wedo arep digo sithik nggo makne bingung nggo apa ati aman alah masane kene turah apa ngene canggeme. Meneh kagak neng Maroko itu, omah dibangun, dhuwur, diapi-api, dicet, dibiayani. Akhirnya malah mati kebrukan omahe. Bangetan borak. Dirumah mati malah mateni. Terus.
wes lek aku. Iya tapi aku tak takut gue, aku tidak bingung kan. Wa anna mu'natahum sak temene rekosone ragate khonti. Khalkun ki makhluk ya werna-werna lah mbok kanca mbok tangga mbok keluarga. Iku aksarul luweh akeh timbangane mim ma'unatihim. Le nulungi khalqi fima nang perkara yakni kang medaya pemaka ing sira kadangkalane awake dhewe iki wis ya Allah le kurang apik apa to mbek kanca mbek tangga iki balesane mecah gendas lah. Tenang, aku sing ngalami ini. Orang tak cerita ke mbakmu. Ini nek kowe moro tak cerita ini. Orang kuat ini. Timbangannya ini. Ngenes-ngenes kisah lawatan ini. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Ning kuburan niku sampeyan Mas. Nggih. Ya Allah nek mun iku lu teng swarga, jamaah muga paringane dadi sali swarga. Amin. Nek umpamane kula ning neraka nggih jamaah teng swarga mawon. Wis gawe seneng aku ning donya. Ngungguli kabehane. Temenan guys dulur sinar wedi aku. Dang. Talan ninggal siro mukholato tahum nyerawungi kholki ilama kejobo fima ing dalam perkoro labu dara kena urala keduni siro minhu songkoma. Ya nek umpamane kumpul wong iku ya pada situasi pada hal yang memang kita tidak bisa tinggalkan. Dan tafi'u kangkal bisa ngalapman pangat jiro bi khairihim kelawan baguse kholki ning wajata tenibu ngedono jiro mindurihim songko bahayane kholki wadas alun datekno jiro subat takeng serawungmu liman maring wong latah saru kang ora bakal tuno rugi jiro visubat ing dalam ngancani nerawungi iman
Wala tandamu lan lora ketun siro ala khidmat hingga taseng ladeni man. Loh, sawung mbek uang iku ya pada saat, padahal yang kita memang tidak bisa lepas dari dia. Ya dialah manfaat api, tapi kita jauhi hal-hal yang membuat kita celaka. Awak dhewe aja ngancani wong, aja ngonco mbek wong sing awak dhewe rugi, malah ketun burine. Ngoncono-no wong sing uwe ora bakal rugi nek ngancani, ora getun nek khidmah nek ladeni. Sopo? Gusti Allah. Wong mbek Gusti Allah rana rugi nek, ora bakal getun buri nek. Wa unsaka lan ayemmu bi kitabihi kelawan maca kitabe man itu kasih Allah wa mulazamatika lan lemu netepi kantil iyahu ing yo man atawa ning gone nuskah liya libabihi maring lawange man dadi awake dhewe nek golek ayam maca Quran. Awake dhewe semendina ndeprok ning ngersane pangeran. Nek kaya ngono kaya kudu moko ana lak dhewe sira pikuli kalen lawan sabet-sabet iki. Fayakunu moko ono sopo man sing suhbatika liman ya mau iku laka moko ono sopo Allah wis gamangane ngono ae iku laka nulungi sira pikuli halin kelawan saben-saben tingane awake dhewe iki mbek pangeran terus khidmah mbek pangeran terus golek kepengin seneng ayem mati ni maca kitabe ya wis mendinane ben wektune atine aja ngantek kindal diprok ning ngersane pangeran monggo fayakunu lak Gusti Allah mesti nulungi awake dhewe pikuli halin lawan saben-saben tingkah wa talan wiro sira manusa engko man atau Allah kulla jamilin ing sakabehane kebagusan wa idhalin lan kanugrahan wa tajidulan nemu sirahu ingman dikasih Allah indakulina ibadin ing dalam saben-saben musibah kang banget di dunia nan dunya wal akhirat dalam akhirat wa tajidulan nemu sirahu wa tajidulan nemu sirahu nemu sartana sartane sirahu ing Allah inda kullina ibadit ing dalam saben-saben ono musibah di dunia dunia akhirat kita akan selalu merasa bahwa Allah selalu ada di sisi kita. Dia Allah selalu ada ketika kita butuhkan. Selalu memberi ketika kita memohon.
Kama kala kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, ikhfat, jaga sira Allah ing Allah, jagalah hati ini untuk selalu mengingat Allah, untuk selalu ada di sisi Allah, tajid mongko bakal nemu sira ing Allah, khaitu tajah ta. Ing dalam sikiro madep sira. Wis awake dhewe ngetan nang ulun, meh turun meh mengkurep, atine madep nang Gusti Allah. Wong api kaya apa? Satu saat cidro. Satu saat membuat kita sedih. Tapi nek Gusti Allah, Allah akan selalu ada ketika kita dalam kesusahan, akan selalu menolong kita ketika kita dalam keadaan susah. Allah akan selalu menuntun kita pada jalan yang benar. Tombo hati iku ono limang perkara, tenge limo perkara ni kaping pisan maca Quran sama nani. Artine nek iso ora kita mbok sithik oleh ngerti kira-kira maknane karepe piye. Iki akan membuat kita melupakan kesedihan dunia, sakitnya dunia. Aku nenggane ana Syekh sapa ya sing nek maca Quran iki wah mantap. Kaya wong cerita. Lha ketika kita awake iki ngrungokke iki rasane kaya dinasihati, kaya di neng-neng. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Apa yang dia sedih? Baca Quran ora ketang mungisane kuwi bulan balik niae. Rabbana la tu'akhidna ya Allah nyuwun Gusti mugi mboten paring pidana dhateng kula. Inna sina lamun kula supe lali delio au akhtona atawin kula lepat Gusti. Ora dipidana ki ora dihukum. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, wa la tahmil alayna. Rabbana tu'akhidna inna sina tu'ana rabbana wa la tahmil. Sampun maringi beban datang kula. Isran itu maknanya beban yang berat. Ana sing maknanya dosa itu kan beban berat juga. Isran ing dosa atau beban berat. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Kadang wong iku ngerti nek iku maksiat tapi arep ninggalke angel. Kadung kecanduan. Ini termasuk isror. Beban yang berat. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana. Ya Allah. Nyuwun Gusti mugi kula mboten panjenengan paringi beban ingkang kula mboten kiyat nanggung, kula mboten kiyat nampi Gusti.
afwanna waghfir lana warhamna waafwanna nyuwun paring ana maaf pengapunten Gusti warhamna nyuwun kawelasan waghfir lana nyuwun pangapunten waghfir lana warhamna nyuwun kawelasan Gusti wansurna alal qawmil kafirin. Piye tenan kudu nesen nek sedel apa? Ngono kan omah mangan sing enak ya. Bojone dibukah kon liwet. Sing bulan sambel ke terasi. Goreng greh napa tempe. Dan kopi sing panas, sing legi, sing kental. Kalau tidak omong-omong sing api-api. Mak, sudah tuh kok kopi. Wah, buaya nih. Daga ampin nih, melesat cicilan kuat bayar uang. Wa alim talan ngerti siru anna syaitan asak temening setan iku khabithun. Khabith iku jember tur gawe jember. Gupai wa elek iku nganti lawake dhewe. Kota jerota temen kan kota jerota kangus temen muhung muhung iku fokus limu aja di kampung suwi be awamu wes pokoknya nginter terus angger awake diurung kepleset angger awake diurung maksiat daerah lego ditowo terus mula fasta'id nyuwono kareksa siro biro bika klam pengenan itu alko diri datkan kuasa alko hiri datkan maksa min hadal kalbil la'in sanggo ikiki asu Allah ini kang den laknati wala takfulan adolali siro an maka yidihi sanggo biro biro reko daya ning setan wa maso yidihi lan biro biro beburo ning setan fataru fatat ruda mengkonulak osirahu ing setan kelawin apa bidzikrillah kelawan zikir ning Allah subhanahu wa suci Allah wala ta'ba'anna bidhalik wala ta'ba'anna ojo temen merduli siro bidalika kemengkono-mengkono kalbil lain ala ini fa innah mengusak temening ngusir setan fa innah mengusak temening lain iku yasirun gampang usirane ila zuharat nalikane muncul atau pertila mingkas ngusir apa anji batur dijali sejogat ini atau semangat wong-wong kang sempurna ketika kita memang masih ada semangat yang tinggi untuk berhadapan mbek setan. Kita punya semangatnya orang-orang soleh, semangatnya Sunan Kalijogo, semangatnya Rabdan Lemah Sunan Ampel, semangatnya Sunan Giri, semangatnya Sunan Gunung Jati. Insya Allah orang-orang yang mesir mereka
mereka kudetan. Kunduwe pepunden sing luhur budine, luhur pekertine. Beliau adalah cicit Sunan Gunung Jati. Nah, tapi sesuai. Itu ya, ngaji sik. Wa inna ulan satu meneng kelakuan iku kamakola. Wa inna satu meneng setan kamakola kaya oleh ngendika sapa Allah Taala innahu laisa lahu. Innahu utawi kelakuane setan. Iku kamakola kaya oleh ngendika sapa Allah Taala innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innahu sak temening kelakuan iku laisa ora ono iku lau keduning setan apa sultanun kekuasaan nguasani 'alal ladzina ing atase wong-wong akeh amanu kang padha iman 'alal ladzina wa 'ala rabbihim lan ing atase pangerane 'alal ladzina yatawakkalun padha tawakal sapa alladzina amanu. Gusti Allah dawuh setan ora bakal bisa nggodha nyasarake wong sing iman sing tawakal. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahumma aku mbiyen tahun 87 ora salah. Nek ora 86 87. Zaman semono iku nggih sering ana geger pemilu. Biasa nek arep pemilu iku sok suasanane ora nyenengke, ono wae sing kriminal. Yo tambah akeh modus operandine werna-werna. Akhire aku neng dinding lu jimat lah. Kul buntet, keong buntet, jalin betuh, pering temu rose. Apa mulai? Batok bulu. Wis jimat opo, tak rentengi, tak deki sabu, no sebelas. Kita lebok ke gede kain, kain kan. Jahit-jahit, no sebelah, tangguh, turu ya tangguh, meletak. Aku turu ketindian. Jimatku sebelah, sekat jahit tindian. Apa salah dengan gue, tak copot, tak gue ingin sorbantar. Wah, tambah nemen jindian. Gue jahit tindian. Tak kalung iku dua. Wijit indian meneh. Biyuh. Ya apa ini? Tak seleh kewe. Tak candel kini jaga. Ya Allah. Kula jeng dilem. Turu wak ngerek-ngerek aku reti dineh. Ini ngimpi. Mimpiku
waktu itu Gus Hamim Gusmi Gus itu tahun 93 ya, karena itu berarti ya orang 87 ya, 9 piram ya, 94 piram, 93 Gusmi Gus itu. Aku ngimpi ketemu kalau Gusmi tindak ini, gue naulah sing biasa niki maulud. Ketemu aku ngomong ini, kermono. Ternyata rumah saku sak durung ngimpi iku ning masjid iki agek subuh terus ana pujian. Tak rungokke pujian iki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wilih aku. Oh iya iya. Simat raga perangga perangga pedhai rek. Wis anggar mantep pasal di Gusti Allah iku beres. Nah ini iso watmu karang wang urip bidadang ya kurang iki kurang kai. Jalan wiridan nih. Sedina suwengi hasbunallah wa ni'mal wakil. Bing saya bu. Kok kataman pak. Ya pas bayang bing rongatus. Ini umpama ini kaling pelampah beribun. Bersalam ngantuk ma pencing. Dapurmu aja terdengar jarum bidan. Kan medek sedih lah mana gora koper. Beri pangeran gora koper. Tapi ini ni sakarmu. Ini ku mbak menit dilongi disambaki kali bujuk kulo di paru bubar. Orang mau coyo sakarmu. Saya tak tunggu lagi selamat kue aku ni. Bukan bebong ni sangat. Walah kau sabda kalian teman bos bener sopo bagi Abu Hazim, bagi Abu Hazim. Fima yang dalam keterangan kolang itu bagi Abu Hazim, indikan iman dunia wama iblis. Ma iku apa adunya di dunia, wamalan iku apa, otak utawi apa, iku iblis iku iblis. Dunia iku apa, iblis iku apa tau. Amat dunia. Anapun dunia, iku fama perkara madu kang musliwat maminya sono dunyo iku fahulmun kulmun kuwi mimpi hanya impian yang sudah berlalu wama ta perkara bahagia kang isih tetep apa manfa'amaniyun monggo mung anane bayangan atau angan-angan halu. Dunia ini sing wis kliwat. Ya sudah. Hanya impian. Impian bolong. Sing ijeh. Wis mung ngangen-angen ku tak diganu, ku tak diganu, ngono. Ku anuan.
Wa amma iblis wa amma syaitan apa setan fa wallahi demi Allah laqad uti'a. Yak te temen wis den taati sapa setan fama nafa'a mongko ora manfaati apa setan ing wong sing taat. Setan wis dituruti gak migunani karo sing nuruti. Iso ning akhirat iku ana wong sing meleke setan. Setan iso jawab, lula kula me ngomong, aku sing gelem malah ngomong ini ya khafullah rabbal alamin. Gelemek kowe tak sasarke. Walakot usia lan temen wis den durakani tegese den sulayani. Sapa setan fama dardo mongko ora bahayani ora mlarati apa setan sato setan. Apa iki setiap hari berlawanan dengan setan dan tidak ada bahayanya juga. Setan ngongkon elek awake dhewe mok. Setan ngongkon waya jamaah ra maka tetap maka dan tidak ada bahayanya juga. Asku aduan kaitahu yaroni wala arahu khaituma yaroni wa indama ansahu la yansani ya sayyidi illam tughid sabani. Nyanyian orang-orang sufi, nyanyian orang-orang soleh itu mesti mbek pangeran. Ya Allah Gusti, setan iku ngrekodo yo mbujuki kula, piyambake semerep kali kula. Kula mboten semerep piyambake. Nek kula lali kali piyambake, piyambake mboten nate lali kali kula. Gusti, menawi mboten paring pitutuh dhateng kula Gusti, setan lajeng boyong kula, nyulik kula. Nyanyiane wong saiki. Perkara tok. Ana nyanyian sing genah. Ana sing rada genah iya genah. Kae nyanyiane pasa umum. Eh.
Kalau tahu ajalku nih, Mas. Mas, kita janji dah. Janji, Mas. Kalau ku tahu, apa ajalku? Kipi itu, membek pengiran kok. Bro, nak nyanyian sufi ku mesti mutu rasa neng awak. Ojo saya Muhammad Al Busiri ku ahli syair. Akhirnya gawe burda. Iku isine akeh wadulan. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند خلول الحدث العممي يا أكرم الخلق تهمل يوم الياني مخلوق تكسيكاني نبي ما لي من ألوذ به كلو متن كدهتي يانسين ساكت كلو كندولي siwa kaki jawi penjenengan indah hururil hadisil amami nalikane dugi prahara koyo rindu koyo perang hidup dalam situasi peperangan terus pakai beluk ta'un. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisi illa mami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli والحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صلى الله عليه وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله kasat. Semoga doa paringi selamat. Amin. Ana sing ijajahi sembayang hajat tatang rekangat, rong rekangat salam. Terus ndonga selamat wis paling ora ndonga kumet. Ana mung yo ana sing ora ngandel lan tapi terserah kowe. Sing penting ndonga wae. Salat diniati ndonga muga-muga paringi selamat. Assalamualaikum.